dong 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 dong. Orang anarkis reng tak tang tak detak dulu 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 tak detak dulu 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 delan tutung tak detak dulu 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 aku sudah dibuantem sing nabuh kau mentali dili tali dili kau tiga rata orang petel lah terus ayo tung tang dina na tung tung tang na tung dina tung tang tung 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 tang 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 dina tang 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 tang. Orang anarkis reng mong meng lucu sing geguyu kancane dhewe kok anarkis reng. Ayo kemedunan gading semene ing gading kurang medun ing kemedunan ora. Wow wis sasaku diliwati wae diliwati oh angel wis ayo. Ana randha endi? Lho. Oke, njaluk. Njaluk ora. Pritenan nang pasir. Piye? Hah? Tengu. Tengu. Nek le gatel iki kepenak. Ping goleki sing angel. Lha napa? Ayo sak karepmu. Tengu iki tembang apa? Rengu, Pak. Wah, rengu ta? Wah, rengu kok tengu. Dasar takon goleki kowe. Kewan paling glidik ya, Gong. Wah, wis sembuh kok. Kok ngerti nggon-ngonane? Heeh. Yo. Wis. Terus Tin, mangan terus aja leren kok. Kowe nek jarine ora mangan ki ngantuk. Ayo wis ben nengke wae lambene obah. Ngawangku. Kuaci wis entek patang wadah iki lho, Dra. Tekan guru-guru iki patang wadah. Kuaci sing di kuaci cap rebo. Dadi sing dimangan ki rebo kemis Jumat Setu. Ayo. Memanise merati. Wah, ayo piye? Sinden mongko guru SMP, ayo. Anggris muni lukar ling nganggo ngagem, karo ling nganggo ngagem busana kejawen terus kondur tekan omah adus terus nganggo kerudung. Selamat pagi anak-anak. Nah. Ini silakan digarap tulis ning blabak. Muridnya dong garap dari neng meja guru. Ayo di dobel-dobel kok yo gaweane. Ayo. Bacaane mung prasa. Iki suarane giandang. Itu nggone papa. Papa Simar. Papa Simar. Iki
iki sing suwe banget izin kok malah Solikin iki ya, Ring. Heeh, mbok kenang apa iki Solikin? Montang manting tan jena sing tak semelange nek nganti gejala bisu. Gejala kok bisu iki cara ngendi ora? Ananane nena nimas sira duh wa ayu seiring dengan berjalannya waktu saiki ketok tua-tua ya trek ya biyen penabuh kuwi dadi alam nom-nom ngeri teko ning anu jenenge taruh ku mesti sing di omah. Wah, ternyata penabuhe masih muda-muda ya padahal masih. Saiki wis mulai do keriput raine. Sinden yo mbiyen ketok api-api saiki. Pramutuk. Ayo, mulai do tuwa-tuwa wis. Tangane wis mulai ketok otot-otote. Ketok nek do kerep ngumbahi. Ayo. Ya saura-urane nek pancen yo laris ki tuku mesin cuci. Mesin cuci konangan bodong rusak. Edan. Lu nyemplungke sak-sake wis ben ngene weh. Han jebol tenan. Neno. Gampang temen. Iki mengko dilanggam ketok ya lan utang. Heeh. Ora sang nganggo dangdut men suasanane iki beda karo sore mau. Oh iya. Karo sing ngendang jae pon meng laran mesake. Heeh. Tangane abuh. Wo. Kendange katosen mau bengi nembung aku kon numbaske kendang. Wo, atong. Oh, ayo ora apa-apa. Nggugah aku jam 10 bengi iki meng arep nembung kon kokke kendang. Ah iya. Ha tak tari to pira regane? Sak set 6 juta, Pak. Tuku 8 aku. Kono ya tak kok 8, Pak. Nek sing separo arep tok pangan aku. Omongan kok ro 200. Ha iya. Ha iya. Oh, kecil namanya kendang. Rasa kuwatir. Kendang Jaipong. Ayo, tak tari piye sing model piye sing sing beme nang dhuwur. Bombong bombong. Ya ora ana bem kok nang dhuwur. Ayo. Nanane nanone no. Mangga. Sajae Sang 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 S
Ade. Nggih. Tak. Nenone nenone. Wah, penak tenan nek jeneng reng kuwi. Heeh. Kudu kukur penak meneh reng. Iki maksude piye, Tru? Aku mau muni piye? Penak tenan sing jeneng langgam rengu. Wo, rengu ku penak banget nek tengu kuwi. Kalau meringis-meringis kan. Suwun Mbak Wayu Krisnawati bin Boyem. Bin sapa kok? Bin Boyem. Boyem iki, Boyem iki mbokne. Oh. Ha iya, apik tenan iki mau jenenge langgam reng iki ya, Tru. Iya. Ayo genti kowe tong nembango. Aku tak nembang cara mbiyen bareng. Ane ya sing dingerteni wong kok cara mbiyen ngene ora dong. Ha iya ya dingerteni. Ora ming. Ja. Sing dingerteni wong, sing wong iki do ngerti tembange. Kae lho, kowe nek nembang lunging gadung keduren, keduren. Kae lho, Truk, aku seneng banget suwe banget ora tok-tokke mbok ditokke. Ha iki arep tok-tokke wis suwe banget ya, Rang. Ya, ayo kaya ngapa, Truk? Isih apa lho ora kowe? Isih jeneng iki paitan nggo nyambut gawe kok ora apal ora. Di menyurake, menyurake. Ah, wis didinting karo Pak Likmu. Are sapa? Ayo Pak Lik. Lunging gadung. Ngono ke to? Heeh. Ngono ke to? Heeh. Ora mambat wit krambil gading. Wah, enak banget. Ana randha menyang sandang. Medak medok nyangking mendong manuk podang hamin cok neng papa gedang lucu poeng kemundung nucu iwo ing kemundung yai dudong umbah jagung kepleset kecamplung kadung yong piung nyo anak mumongen piyong guna gane udus weh ngopo ireng ngarai gemes aming sa tembung guna lalal gane le kok risi lho le ngelungak kira penak banget di rungak kira kuih sora kalah karo kuih isin tua tua aku umure oke aku nek ming nyuara yang ada yang nanti kalah karo kowe wah bumi langit tangkep coba lungeng gadung rumah mbak wet krambil gading rai soli medun ana randha menyang sendan meta eto nyangking mendong manuk podang amin cok neng papa gedang nucuki wong kemundung nucuki wong kemundung
Kiai Dudung Mbak Jagung kepleset kecemplung kedung yang biang nyenak memangan biang kenalalal kenalalal ini kok ngomong-ngomong udel udel kok dawane ra jamak-jamak seneng kira kowe iso gong yang yang apa pertama kali lungeng gedeng oke tiga serangga nganti ra iso kabeh isin ya lungeng jagung gadung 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 atau jagung gadung gue mentem ora apa-apa lungeng gadung lungeng gadung rumah bat wet krambil gading traeng ngawang don ke traeng eng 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 ini jenenge ra iso gading gading kemedunen gading semene ing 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 gading kurang medun ing kemedunen ora wow bosak ora wis rasa kuwi diliwati wae diliwati oh angel wis ya ana randha endi lho oke njaluk njaluk ora ana randha menyang sendang adus ora engko engko adus engko engko adus engko ana randha menyang sendang wah meda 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 semua orang semua meda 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 Raiso mandek nyangking nyangking mendong mendong aku iki anggere medun iki mesti kebablasan iki gong heeh ya aku anggere medun kebablasan udah dadak munggah meneh aku mendong mendong hop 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 manuk podeng 78 ora manuk podeng kok 78 ora manuk podeng kowe nirokke aku manuk podeng amin cok amin cok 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 amin cok amin cok amin cok amin cok amin cok wah amin cok amin cok wis wis mono kuwi semono ah semene iki tak tekemi terus iya neng papa gedang neng papa gedang nu nujui nujui hakine iso aku weng nujui weng kemundung weng kemundung nun ndung nun ndung ndung nucuki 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 kegeden nucuki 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 wong kemundung mundung ayo ung ung gampang iki gampang lho ung undre ung Yai
kepleset mesake tru. Tembange kepleset. Kepleset kecemplung kadung. Keseset-seset. Kepleset, kepleset kecemplung kadung. Ha. Yang iki iki. Hati-hati iki swara cilik. Yang. Yo, ayo angkat yo. Yang semene lho. Yang. Yang. Kurang medun. Ora kowe suarane. Yang. Yang. Nyuwun nak momongen. Iki malah aku kleru. Lha ora iso kabeh. Kowe ngajari ya petuk. Piyong kunal kanel kunal kanel ma aku kemang kemang ya wis iki arti bo gendhing ya nyok wah ya ngomong ajare muni gemang aku gemang ya wis kaya ngono kok dipaksa ma aku kemang di pondong sing klambi apa lelolel jogetan gagah dadas reng mikir reng ya Petro main joget apa Petro main joget aku seneng yang dilalui Petro joget ini ayo ayo guys ya ma aku kemang di pondong sing klambi apa Tane Petro iki jane tembange wing iki. Oh. Ma aku kemang di pondong sing nglile kebalungane muni gamelane. Oling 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 kira nang tola pengendange nyandak kendang batangan. Tung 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 pengendangnya nyandak kuwaci pak ngareng ngendang kok mangan sih maksudnya ayo plak dreng tok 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 apa kuwi dandane kendang tok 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 kenonge pecah nang te kenong kok te barang pecah kenong iki dadurane ora tuning te gayamu iso ngendang apa piye? Lho. Sing makis sapa? Waduh. Apa perkara makis kendange nek ora iso ngendang? Tesen. Tak tes buka bonang disaut ya, Gong. Oke. Padake. Belok. Oke. Dong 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 dong.
yung kok yung saya ngempol turu lagi ngegong ngenangi sirai penonton yung terang-terang bagus jenengi tendang kendangan apa lasem ladrang lasem murah nek tak ketak tung dang tak tak tung dang tung dang tung dang tung tung ketanggor ketawang ketanggor ketawang ayo nek kendangan de deng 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 ah tak terus tak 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 tang tak detak dulu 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 tak detak dulu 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 kau mengidil idil arep petel rasi doi kendangan ayah ayah ini ono patok aneh ya gong eh siapa yang grek dung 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 tak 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 tang tak detak dulu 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 tak detak dulu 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 delan tutung delan tutung tak detak dulu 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 aku bisa dibuantem sing nabuh kamu tali dili tali dili aku tiga rata orang pedih lah terus ayo aku tak tatapuk canggamnya awar nembang truk ya nembang os aku naik orang ngatur aku itu tembangan janeng waduh janeng nang dung nang kendang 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 dung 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 anarkis dung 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 lucu dung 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 anarkis dung ayo nembang aku ya nembang apa? Pelak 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 ya ya kur apa? Eh suwe orang naik ke kur eh ya tuh naik ke tuh ya ya artok buka nih celuk simpang lima ria lapangan Pancasila ngumarang ngumandang pranyoto serbaguna suasana wirayang gede hati ini menjawabkan nyawesanku sambangun jeruk kuda dengan deso ngadeso seperti domino ya
penak to truk lagu-lagu jaman biyen iki nek dunekke penak meneh to. Bekadang ayo bekadang. Banget ora ngunekke kaya ngene iki ya reng. Aduh nekke sumbune didudut rak muni. Heeh. Padoke mercon wae. Dasar dina malam Minggu. CTM celok anakmu ku. Dasar dina ya. Dasar dina malam Minggu. Nembang cara kuno, aku nembang rong lagu anggitane pepunden sang maestro Kinarto Sabdo. Ya karen lagu apa? Petruk kuno, kowe kuno, aku modern. Oh iya. Ayo Gong, lagi mikir rasa cerewet. Oh iya. Mangsane tembang kok padake ora nganggo mikir. Ya, ya, ya. Pitung sasi arep tok kon neruske sapa? Pitung sasi kur. Oh, ora apa-apa alon-alon. Heeh. Pitung sasi lawase nggonku ngenteni. Yeah.
Kuda. Padake kangen wong kangen ngene-ngene rasane rindu nih ya rindu-rindu wong bagus kusine biru kucing geng kuwi setelah tidak langsung ngece wanda lu wis sok ketegelen wong e ora truk wis wayahe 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 ayo. Ayo, suwan ngersane sapa kae? Bapak kae kok karo Kyai Bagus. Monggo aku urung tau ketemu. Ayo sub sebani. Heeh. Takoni Kyai saka ngendi? Ayo. Ku ndak selak keblandangan wektune. Heeh. Monggo, yo yo rek yo. Ayo, ayo Kang yo. Yo. Janeng yaning kaloka. Di langit di mambang pantep pasulan upamaneka lintang kusuma yana sumawur Thank you.
Surem soro tetan badang om kula tak nyuwun preso sampean niku sinten lah kok rawuh enten Karang Kadempel nggih Gus sampean niku sinten kok rawuh teng Karang Kadempel nggih Ndoro, sampean niku sinten? Nggih, sampean niku di memperkenalkan diri. Sinten asmane terus wigatose napa kok rawuh kok teng Karang Kadempel papan lenggahe Bapak Semar. Siwo Semar. Lah kok malah pun ngertos kali kula. Ya pancen bener. Mergo dawuhe Kanjeng Ibu. Ingkang maring dawuh kelawan aku, nggonku ngawu-awu sudarmu. Jumujuk ana ing padukuhan Karang Kadempel nyuwun pambiyantuning Siwa Badranaya. Mangga yen. Sampeyan niku sapa? Akeh ngeng padha ngarani kelawan aku. Aku aran Bambang Prabu Kesuma, Kakang. Prabu Kesuma. Iya. Prabu Kesuma ngawu-awu Sudarma putrane Sudarmaku panengahing Pandhawa Kanjeng Rama Arjuna ya Kanjeng Rama Janaka Keng Ibu Iwang Pikulun Bathari Suprabo duk nalika Kanjeng Rama linenggahake ana ing Sila Kandawaru Binangun dienangake garwa widodari sekedhi kurang sawiji kelawan Kanjeng Ibu nalika semana patutan siji kuwi aku Bambang Prabu Kesuma Kakang Semar Semarek Kaden Prayetno Samurires Eko Balik Ong Titiyoni Gondoyoni Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Tang Bimo Sekti Nggih, kula pun kemutan. Lah terus kersane nggonku bakal ngupaya kelawan Kanjeng Rama.
nggonku bakal ngaut pepadaning wong ngatu aku sarta ngaturake sembah bekti lawan wong ngatu aku Siwa. Mula Kang Sangga kuwi tuduhna paran ing nganjuk marang negara Ngamarta ing wigati nedya bakal sumungkem marang pepadaning Kanjeng Rama. Ah, awi kula dherekaken nek saged malah kula sing dadi seksi napa sing pun mangcritake kalih kula ndara ya Sira Semar Budrana. Wong langeng griya mangung-mangung Terima kasih.